Makanya kita ini harus jaga, ya, harus jaga energi, jaga keikhlasan, jaga macam-macam. Kok tidak gampang, ngelola hidup ini nggak gampang. Ya, ngelola ini hidup. Tapi apapun tidak gampangnya, kalau sampai terus gak ngamal. Kau nak gak ngamal, itu cita-cita besarin apa setan. Melakukan yang Allah itu cek pincang, cek pinter, cek nggaut, pokoknya sementing melaju menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim wal maqalah as-salisa wal isrun nggih. Ute maqalah kang kaping 3 lan 20. Nomor 23 iku an Abdillah bin Mubarak radhiyallahu anhu annahu qala. Dawe ngeten, inna rajulan hakiman jam'al ahaditsa fakhtara minha arba'ina alfan. Inna rajulan sak temene wong lanang hakiman kang bijak. Bahwa ta'al hakim man wong ya'rifu kang ngerti sapa man alumura ing pira-pira urusan. Alamah ya alaiha maksudnya ngerti urusan sing maknane padha. Jamaah ngumpulna sapa rajul ala hadis sing pira-pira hadis. Fakhtara mongko milih sapa rajul minha sange hadis. Ila hadis artiksi pira-pira hadis al-majmu'ah kang den kumpulna. Milih arba'ina ing 40 apane alfan ewune. Dari ribuan ratusan ribu hadis dia milih 40.000 minal hadis sing pira-pira hadis al-muntaqati kang den pilih, kang diselir utawa kang den pilih. Semakhtara mongko milih sapa rajul minha minal arba'ati alaf mil arba'ami aten ing 400 minal hadis sing pira-pira hadis al-mustakhrajati kang den simpulna. Manane kang den keluarno kang den simpulna. Semakhtara mongko milih sapa rajul minha sange arba'ati mi'ah milih arba'ina hadisan. Ing 40 hadis mubadjalan ingkang sing unggul. Mubadjal sing diunggul. Semakhtara minha ya lafaid arba'a kalimaten ing papat pira-pira kalimat. Arba'a jumalen dikasih papat pira-pira kalimat minal hadis sing pira-pira hadis al mustakhlasati kang den simpulna, kang den sarikan. Jadi mustakhlas khalis itu maknane sari. Sari ihdahunna. Jadi kepenak ya sangko hadis patang pira pertama itu 40.000 dadi 4.000 dadi 400 dadi 40 dadi papat. Dadi tok kowe karep papat iki. Aneh-aneh. Ihdauna ti salah sijine arba'u jumalin to arba'u kalimatun ngene. La tasikon nabi mruatin. La tasikon aja percaya tenan sira bimruatin kang wedok. Aja geman percaya wedok. Aku ora trimo percaya kalah ya. La tatmainna tegese aja anteng sira ilaha maring imro'ah. Cara ngalim-ngalim ora oleh sering jagungan mbek bojo. Sesuk ketularan mental wedok, paham ya? Ora oleh wong sering jagungan mbek bojo. Sesuk mentale dadi apa? Wedok. Akhirnya noto gelas, barang sira penting-penting dipikir, sementing ora dipikir. Jadi ana kiai ra mikir Islam ning ndi digusur, Islam ning ndi ditindas. Kok kesuwen jagungan mbek bojo. Pikir meja iku jek rusuh. Anake rong didusi. Ngarep rong disaponi nganti ra roh njowo Islam ditindas wong lanang ya. Musibah. Cara dhisik kok lata fikonna bimro'atin. Latat maina tegese aja tenang sira ilaha maring imro'ah wala tak tamin halan aja percaya sira ha ing imro'ah ala kuli halin ing atase saben-saben tingkah. Bala buta bali ora tan kena ora lira jeli gedhe wong lanang dal hirati sang sira. Karo hati syirkatul wiri. Tegese ora seneng nyekutonine wong liya fi haqi dalam haqi rajul. Nah, hati sira payu ning Indonesia, wong Indonesia abdus yo jaga wedi apa? Wedi apa? Bojo. Wasani atu tes kaping pindho ngene. La tahtaron nabil mal. Aja kebujuk sira bil mali kan dhuwit. Ela tadunna sekjane nyangka sira al amna ing rasa aman minal halaki sing rusak bisa babil mali sebab kowe di dhuwit. Kamu jangan ira terbebas dari kerusakan mergo di dhuwit. Falam tahfat mongko reso jaga sira al umura ing pira-pira urusan. Wala takunan aja ana sira mahduan wong sing ketipu bikasratil malar lan aki dhuwit, aki dunya ala kuli halin ngatasi saben-saben tingkah. Bala buta balik tan kono ora menak ikhtiati sange ati-ati wa minta takuril akhirati lan sangke eling akhirat. Rawang rawang nang hati sapa Ad-Darukutni ananas wa Musni wa bunu Aiman Ali wa Ani bin Mas'udin wa Ani Suri asdukul idai. Utawi asline saben-saben penyakit muta'alikun iku bergantungan bil ma'id dadi lan weteng atuh mati kang kebak wa ya kang aran tuhmah iku idkhalu tu'amin lebokno panganan ala tu'amin atase panganan liya. Mangan mangan neh. Wa kadza surf lan iku mengkono-mengkono idkhalu tu'am ala tu'am surful mai teng ngombe banyu akibat tu'ami sause mangan obena tu'amene utawa antarane mangan loro. Qabla hadmil awali sedurunge
dihancorone pakanan sing awal. Pakanan sing awal urung kober di sistem tubuh, dihancurno sistem tubuh, diproses wis pakani meneh. Sitok urung diproses pakani meneh iku awal-awale penyakit. Warabi te kang kaping 4 ngene. Latas mak aja ngumpul sira menal ilmi sang ilmu mak ing perkara layan fau kang ora manfaat apa mak ing sira. Kala dawuh sapa rajulun wong lanang la Abi Hurairah tamaring Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Inni uridu an ata'allamal ilma wa akhafu an udayya. Ini saat temen ingsun uridu ngersano ingsun an ata'allama ento belajar ingsun al ilma ing ilmu, tapi wa akhafu lan kuatir ingsun an udayya to an adiyahu sami. Atau an udiyahu sami terkenal. Yen to nyonya ingsun hu ing ilmu. Kala dawuh sapa Abu Hurairah kafa cukup. Apa bitarkika oleh meninggal sira lili maring ilmu apane ido atan apane nyanyian. Pokoke ngaji ra iso nglakoni lah. Mergo wong ra ngaji iku berarti wis nyanyi napa ilmu kafa bitarkika ilmi ido atan. Waqalan dawuh sapa Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Dawuh ngeten. Min maka iti syaitani tarkul amali khaufan min ayakulan nas innahu la mura'in. Min maka iti syaitani iku setengah sangking rekodayane setan. Tarkul amal iku te ninggal ngamal khaufan krana kuwatir. Min ayakulan te sangking to komentar sapa anasu manusa. Ada orang tidak amal hanya takut dikomentari innahu la mura'in. Innahu sak temene wong la mura'in wong sing riya. Mergo li annata dirol amali krana sak temene nyucekno amal min nazaati syaitan. Ainu begini, nazaat mana nazaat? Nazaati. Min nazaati syaitani saking pengaruhi setan, pira-pira pengaruhi setan bil kulliyati kelam total muta'adzirin ku angel. Fala waqafna mung lamun nyaratno kita al ibadah ta ibadah kita syaratno alal kamal ing atase sempurna. La ta'adzara ikine angel apa istigholo ketungkul bisa ing lan perkara minal ibadah sing pira-pira ibadah. Kalau kita mensyaratkan semua ibadah harus ideal, tentu itu sulit. Lewat dari kau temong kono ta'adzur ku yujibu iku iso njalari apa dalik al-bitola ta ing kosonge ngamal. Bitolah ing kosonge ngamal. Iku nak maning nganggure ngamal. Alati kang ya kang telati ku aksa goroti setan iku puncak sangka cita-citane setan. Terus niki sing kula gadah rencana nerangno tenanan gitu. Terus ngeten kula terangno ya. Wong wedok iku tetep diwatak wong wedok. Kepingine disayang, dikasih. Iku lho balen wong wedok iku tetep nganti mati ki mentale wong wedok disayang, dikasih. Jadi misalnya bojo duwe akeh ya kepengin diberi, dikasih, disayang. Itu oke benar dan itu dibenarkan Allah karena memang itu wataknya perempuan. Bahkan Allah ngendikan ciri dasar wong wedok awama yunasya'u fil khilyah napa? Yunasya'u fil khilyah. Orang yang didesain Allah yang orientasinya itu memang khilyah napa macak. Napa? Macak. Sementara wong lanang didesain pangeran ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Qawwamina bil qisti syuhada lillah. Lelaki itu didesain pangeran untuk penanggung jawab kebenaran. Bahkan di antara yang disebut Allah penanggung kebenaran itu diulang beberapa kali di antara yang disebut Allah walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Meskipun kebenaran yang ditanggung kaum lelaki itu kebenaran yang bahkan menyudutkan kita. Kebenaran yang merugikan kita, Allah itu merugikan. Kebenaran yang merugikan kita awil walidain atau merugikan dua orang tua kita. Walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Cirinya itu beda sekali. Sehingga kalau satu cita-cita agama itu dikonfirmasi mbek cawe itu ora kasil. Sebab itu nak kowe ulama tenan kudu ana waktu nyayang bojo itu ya ada waktunya. Terus waktu kon temu padha wong anane. Contoh paling gampang ya tengi, contoh paling gampang. Saya tuh punya teman Gus banyak, punya teman wong alim ya banyak. Wis koyo sepakat, koyo nak ketemu ora usah ngajak bojo. Mergo nak ngajak bojo iku wis jelas. Komentar bojone iku gendut. Niku piye ora njaga tubuh ya. Engko sing kuru jare ra krumat. Ribet. Ngono kadang sing lanang katut, napa? Padahal kita ini punya tema-tema besar menyangkut manhaj ngawal Islam. Misalnya begini ngawal Islam. Ada orang yang pakai teori sebab akibat. Misalnya gini, saya tuh sering berdebat sama Gus-Gus. Misalnya begini. Apike iku kowe di pondok gede apa cilik? Ini berangkas antar wong alim. Apike ilmu kita manfaat ta ora? Apike kancane ono fasik apa ora? Apike iku piye? Yo ono ulama sing gak tahu kancane ulama. Alasannya masuk akal.
aku nak ketemu podo kiai ini, aku penyakitku tanafus. Tanafus itu memaksakan ketok pinter, memaksakan ketok pantas. Sementara aku nak ketemu wong bodoh, iku mulang didik. Sehingga kiai ketemu kiai sering ya rapati apik. Mergo kompetisine tanafus. Api-apian ilmu, api-apian penampilan, api-api rumus. Akhirnya gak bener. Tapi orang ulama sih seneng ketemu wong bodoh. Alasannya aku nak ketemu wong bodoh, wong goblok udah diistibad, memperbudak mereka. Sehingga aku bermental Fir'aun. Ini kan sudah jelimet, napa? Wong wedok wis ora tok, napa? Lah kadang wong lanang sering jagoan mek wong apa? Wedok. Namanya tak ceritani, Sufyan As-Tsauri ku nanti ketemu kanca ulama. Imam Sufyan As-Tsauri guru Imam Syafi'i. Karena ketemu itu janjian, ketemu langsung kesemper Sufyan As-Tsauri. Ketika ditanya, kenapa engkau kesemper? Ala tuhibbun anta tazayyana li wa atazayyanu laka. Bukankah kamu mempersiapkan ilmu supaya kamu pantas ngomong di depan saya? Saya juga mempersiapkan ilmu supaya pantas ngomong di depan kamu. Ternyata kita ini podo-podo kaulane setan, kaulane riak, kaulane tasanno. Ini pertemuan kita yang terakhir. Tapi banyak juga ulama sing gak seneng ketemu wong melarat. Alasannya engkau nang aku di mental istibad, ngongkon ngatur-ngatur kayak Fir'aun. Jika ulama itu banyak sekali dan itu khas wong lanang, gak mungkin wong wedok iso bagus. Jadi wong wedok Yunas sehingga dawe ulama kejogeman percaya wong wedok maksudnya dalam konteks ada sesuatu yang kita tidak mungkin minta persetujuan wong wedok gak mungkin. Paham ya, ini penting kalau atur. Mereka beda, selerahnya itu beda. Ya, makanya dari Sufyan As-Tsauri, bukankah sebelum Anda ketemu saya mempersiapkan ilmu untuk ketemu saya juga demikian. Akhirnya aku mbek kowe iku mau podo-podo tazayun, pepaes-pepaesan iku mentale wong itu. Makanya kita ini harus jaga, ya, harus jaga energi, jaga keikhlasan, jaga macam-macam. Kok tidak gampang, ngelola hidup ini nggak gampang. Ya, ngelola ini hidup. Tapi apapun tidak gampangnya, kerja sampai terus gak ngamal. Kok nak gak ngamal, itu cita-cita besarin apa setan. Melakukan yang Allah itu cek pincang, cek picer, cek nggaut, pokoknya sementing melaju menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ada ulama itu cara pandang gini, dan ini Thariqah Sadiliyah. Kalau ceritanya, khasnya Thariqah Sadiliyah, aku tahu nganggep kesalahan itu kesalahan. Kesalahan yang enggak maksiat maksud saya. Misalnya begini. Gue misalnya wis sholat wis takbir maca Fatihah, maca surat, eling men dhuwit. Eling badi ta ora, engko mulai jamu bojo ta ora. Atau misalnya kita dadi imam eling makmum ku setuju gak be wacaanku terus piye. Itu cara Sadiliyah gak salah blas. Oh, kabeh kesalahan dalam ibadah cara madzhab Sadili iku gak salah. Alasan madzhab Sadili masuk akal. Sampai beliau ngendikan gini. Qalilul amali. Nggih, qalilul amali. Ma'a syuhudil minnati khairun min kasiril amali ma'a syuhudit taksiri. Kalau jabal makalah. Jadi amal yang sedikit dan kita matur nuwun be Allah yang luar biasa karena ditakdir melakukan amal itu. Iku luwih apik tinimbang ngamalmu akeh tapi selalu merasa salah. Alasan madzhab Sadili masuk akal begini. Kowe ditakdir salat itu luar biasa ketika orang lain enggak ditakdir salat. Kowe maca Quran luar biasa ketika orang lain menikmati perempuan yang haram, menikmati dugem, menikmati narkoba. Terus setelah kamu baca Quran khatam atau sholat khatam, aku sholat tapi saya ngereling pangeran. Aku sholat gosah mbora. Aku sholat buat ditompo pangeran mbora. Berarti kamu itu tadoyuk bil ibadah. Nganggep ibadah itu problem dan itu cita-citanya setan. Yaitu nganggep ibadah itu problem. Makanya madzhab Sadiliyah itu pokoknya asal ibadah, iku luwe apik timbang kowe memaksakan sempurna.